Atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki ana mewah sepo kita hormati wiyase Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan. Atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh niki ana mewah sepo kita hormati wiyase Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan. Atur wilujeng ingkang sami rawuh wonten Nabi wasapo kita wiyase Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan. Atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh niki ana mewah sepuh kita ngurmati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan. Wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki ana mewah sepuh kita ngingati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan. Di timur matahari mulai percaya panutan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia, kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah pada kewajiban kita, mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Do elingo iki zamane wis tuwa tuntunan agama do dianggap kuno lakonono ajarane wali songo sing ra kersa aja nyacat aja ngina. Yuk kabeh padha pencak macane yuk. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi la isolatan kaimatan bidawami mulki ilahi wali songo warna-warna zikir tahlil piring donga lakonono maca Quran lan sholawat kulinano ziarah kubur aja nganti dilalekno. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi la isolatan kaimatan bidawami mulki ana cara dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa ziarah kubur aja nganti dilalekno. Allahumma sholli wa sallim ala
rikala zaman semono akeh para manungsa nyembah berhala banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane wali songo. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin. Ati putung-putung bisa amadekake yen kelingan ngemas yo atiku bingung sapa bisa amare yo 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 hai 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 ayo mas yo puasa mongko diirisi dadi lima sugeng rawa sugeng lenggah sederek kula amriksani sani kawula. Masya olane sawo Sile buntute dawa Ya naglire ya basaya sing kira-kira Sing dilire ora rumangsa ya mas ya kulon ya kalen tengah-tengah ana uwate wetan kulon kabeh padha ayune wetan kulon pabrik foto ukuran gomandem aye sayang ya mas ya lapor dosa nyambut gawe golek suwe dari mana ya mas ya katang nyalintah dari sawah turun ke kali dari mana ya mas ya datangnya cinta dari mata turun ke hati mangan buah enak buah semongko diirisi dadi limo sugeng lenggah datang para pamriksa amriksani
salah. Jangan sekali tinggal sembahyang, itu terbakar hilang. Ayo pro kenceng Awarono rukune Islam yaiku limo, cacat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji. kapindo ning lakoni salat ping telune layar zakat bebas poso wulan Ramadan ping 5 kaji lamun kuwasa. Lupra kancang awarono rukune Islam yaiku limo, cacat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji. Kapindo ning lakoni salat kaping kalune bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa. Pro kenceng awarono rukune Islam yaiku limo, sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji. Kapindo ning lakoni salat Taune awe yo zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa. Sampun cakap atur kawula wiwit purwa madya wasana, kata lopat kirang sekeca nyuwun kumik pangarsama. Yup. Sarung melingkar di pinggir kali, sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi gunung kampung Melayu. Sarung melingkar di pinggir kali, sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. putung ati yen putung sapa sing ganti. Sopo sing ganti? Awarono rukune Islam yaiku limo, Ya iku 5. sahadat loro ana ing rukun kang siji. Rukun kang siji. Bisa sira kelawan ngaji. Kelawan ngaji. Lakoni sholat, Lakoni sholat. kaping telune bayar zakat, Bayar zakat. Pada poso nang wulan Ramadan. Wulan Ramadan. Kaji kaping 5 kaji lamun kuwasa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Yo pro kanca weruh
kuasa ini negeri namanya Jambi. Kami Islam sudahlah terangkat dari pemerah kencang warona rukun Islam yang itu lima zakat rukun kang siji wisawa sira kelawan ngaji Kapindo ning lakoni salat kaping 3 ning bayar zakat empat poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa yo kanca ngawarana rukune Islam ya iku 5 cacat loro rukun kang siji wisawa sira kalawan ngaji kapindo ning lakoni salat kaping 3 ning bayar zakat empat poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa yo kanca ngawarana rukune Islam ya iku 5 cacat loro rukun kang siji wisawa sira kalawan ngaji kapindo ning lakoni salat kaping 3 ne awe zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa. Mekaten atur paksatan pasukatan